Oneh kaya Anoman. Kaya Anoman. Aku ya kethek ya. Nek kethek apa duwe buntut? Duwe. Lah ndi? Ndi? Ora nek. Ora. Tak delikke. Ndak dong go dolanan cah cilik-cilik. Kaya buntute iki apik-apik Buntut kethek lho. Ah iya. Kok cah cilike nganti seneng kaya apik-apik Lah nek cah cilik iki buntute wis poleng-poleng kok. Bocah cilik iki mesti buntut apa kutuk? Kok kutuk? Kok kutuk to, Mas? Awang sisike wis ra eneng kok kutuk. Ketake ana sisike lho. Aku kulino weruh iwak wong aku yo melu golek wedi kok. Nek golek wedi teneh cilik. Cilik. Aku delo-delo mentas kok. Lek neng banyu ora suwe kok ya. Lah iya to. Nek angin duduk piye? Neng bintang tamune, heeh. Wis begogok neng kono, masih ana. Ya. Diaturi tindak monggo. Kene, maju kene. Monggo masih ana. Tindak mriki. Ora muni. Iya. Ya, arep tak spoti ya. Iya. Jumeneng kok rada maju kono kok. Lah kok dereng monggo-monggo. Ora usah dimonggo-monggo, wis langsung metu wae. Nah. Langsung geleling. Iya. Masih ana. Dan luar biasa iki mbiyen tak tutke ngalor ngidul ndagel nang ndi-ndi. Iya. Sakniki kula gentil ngetutke niki. Nggih. Wong menika kepada Bapak Dalang, apakah saya boleh nyawer tapi naik panggung dari Dr. R. Hartanto MKes, pensiunan dosen dari Bengkulu, Universitas Bengkulu. Boleh, Pak? Boleh. Ya. Monggo. Boleh mawon mboten napa-napa. Tepuk tangan, iya. Pokoke anggere nyawer iki anggere sopan, joget sopan iki mesti entuk. Iya. Ngono ya. Ki engko ana ya nyawer kok. Iya. Nyawer apa? Wedi. Ha iya. Mboten sah diceritake nek kur wedi wae ra sah disawere teko dhewe. Ah nggih, nek nggih mesti malah sak linete wingi. Lah iya. Gitu. Iya. Pripun Mas sehat to? Nggih, alhamdulillah sehat, Mas. Alhamdulillah. Sampeyan ki soalé kena gula dadine saya kuru. Aku mesti takon bab kesehatan. Ning gula nek gula pasir iso menghasilkan joglo. Kok gula pasir kok iso menghasilkan joglo piye? Aku lho ya ngumune, joglo ki kudune kayu jati ponongko kok iki saka pasir. Lah gek iki aku. Maksude pasir kuwi ditumbaske didol dadi dhuwit terus tukoke kayu kaya ngene iki. Kok gedawan, Mas? Kok gedawan piye? Mbok wis pasire payu nggo tuku joglo ngono mawon. Tukoke kayu nek nggo tuku joglo nek ra dideke ya mingkem lumbruk. Alah, dideke nek kon njocong tok. Wis, areng nyangga apa? Bahasamu kok njocong iki apa? Tegese kur ngadeg tok ngoten rek ya ora apa kudu dineyup-eyup. Eyup-eyupe apa upamane? Napa kula kok ngguyu. Nggih. Lah iya iki lho dagelan sing wis ora ana tunggale. Ora ana tunggale. Iki karang dadi ayaki ya. Dagelan tanpa bahan. Nggih wong gawe ya angel. Nek dijak bahan lho dhek malah ora nyaut emoh. Ora tegel. Kok ora tegel? Lah kulino wae dadi kaya piye. Nggih ta. Sampeyan nonton atur menapa kagem para bapak-bapak panitia sing nimbali niki Mas Yono? Nggih, kula namung nderek remen nika. Oh, tunggal. Nggih. Oke, tunggale nek ra oman ya padha wae. Nderek remen terus. Nggih, nderek remen. Gumun. Kok rukun banget ngoten lho. Niki sing marayange teng mriki niki. Golek wedi. Golek wedi kok. Enduke wedi didol, ditabung terus hasilnya niku didum karo masyarakat dienggo pendapatan per bulan. Niku angel. Lah angel nggar rukun niku lho, Mas. Nggih. Antarane sing penggede karo sing golek pasir ya kompak.
Heeh. Ora ana iren, ora ana kepiye-kepiye. Akhire iso ngadeg kaya ngene. Kamangka hasil gedhe dienggo masyarakat. Nek turah iso mbleber ning jaba. Betul. Nah, contone aku wit kebleberan. Ora mung kowe sing kebleberan, omahmu wingi kebleberan. Mo? Banjir toh? Bladu Mas. Bladu piye? Bladu nu banjir gede. Wah, iya. Nek nggih mboten napa-napa nggih. Sing penting entek-entekan wis bali Mas. Ya syukur. Wis bali meneh iki wis disyukuri. Gusti niku maha adil kok ya. Nggih, gumun malih Pak Tuwa niku direktur lho Mas. Pak Tuwa sapa? Pak Tuwa iki niku. Oh. Seprono-seprene ya kur nganggo Supra wae. Lah saiki terus pripun? Upama direktur kudu nganggo mobil apa piye ya ora? Nek umume rak ngoten niku. Ning niki nggatekke para warga. Ah, niku sing angel. Dinggo ngurip-urip warga. Trima ora tuku mobil sing penting wargane makmur. Ah, ngoten to? Nggih. Kaya kula niku ora trima ora badi oke-oke sing penting warga kula makmur. Nggih, sing penting pendakwulan gamelane ganti ngoten mun. Nggih to. Niku ya ketoke ngalem ning nyocok rasa ngoten. Mboten Mas, tegete ganti niku mboten ganti gamelan Mas. Ganti lenuthuk lho anyar-anyar. Nom-nom semringah kabeh. Nggih. Ya bener kok ya pancen ya. Ya kalih diselani tetembangan Mas Yono. Oh, nggih monggo Mas. Rasane kepenak. Yo Mbak Orisa sik. Kowe tak kei wong meteng gelem ra? Oh, iya asik to nek disawang. Iki sing jeneng wong wedok kualat romanuk ya iku. Wis sing jenenge manuk betah nyinglem nggih niku Mas. Kok betah nyilem piye? Manuke golek wedi. Heeh. Iya. Enje. Aduh, esemane. Piye jeng apa iki? Kaya teletabis. Sugeng dalu, Mbak. Oh, malam. Malam. Selamat malam. Sugeng dalu. Piye to? Ya dikepiyek-piyeke manuk. Si ana akhire ketemu sinden nom terus semringah. Bahagia, Mas. Nek nang omah ya bunek. Wah, nang omah iki kecekut-cekut. Sedina ki brodol 10 rambut kula. Ngoten iki lak iso nggo guyon ya, Nduk. Lah nggih. Wis ndek bojo urung? Ah wong meteng kok. Genah meteng ngono kok ndek bojo urung. Mangke riyen to. Kula niku dereng rampung kula sek genahke ndek bojo urung. Lah dijawab wis durung ra iso to. Kok dadak dieyeli. Ora perkara le ngayeli. Lah kuwi terus nek ora ndek bojo meteng terus apa? Lha sapa ngerti nek kur disubali nganggo stagen. Asli kon nyekel. Iki asli no. Kon nyekel sa? Niki asli Mang Cekel. Ngedar ora we. Tenanan gek wis to. Napa kok dadak cingak-cingu? Demoken to, Mbah. Obah durung. Aku tak ngerungokke wae. Oh. Weh, ana bocahe. Ayo ana kok. Isih cilik ya, Mas. Ayo isih. Oh, karo mbase, njaluk pit to. Oh iya. Weh, kalau dolan mlayu-mlayu karo kancane. Wis kono wis. Wong peteng kok iso ditileki iki ora mungkin ora. Mbok didemok to, Mbah. Ora sah. Aja ditutuke terus ah. Kuwi engko ming putuku. Putuku karo simbah ora. Tak tileki ya, Nok. Ora jera. Cilaka kowe malah. Boten. Kula niku pun kula hitung. Heeh, hitung piye. Dadi nek karo bocah ki kudu ya sing ngenehi wewarah, ora terus tilak-tiliki. Tak survene no. Padha wae. Iya. Ngerti survei. Nggih. Ya wis kedah-kedah ya no. Muga-muga sehat. Amin. Sak jabang bayine sehat. Aja ndelok simbah terus ya. Lah pripun to? Lah pripun? Kok ndak langsung kumisen? Ya ora ana bayi kok langsung kumisen. Nek Pak Angus ya no. Ya, ki panunan ki Mbak Orisa. Panunan nggih. Caping gunung Mbak Orisa. Ya diaturake.
Mangga. Iya. Kali jenengan to, Mbah? Ya karo aku tak kancani aku njaga bocahe engko nek dolan adoh. Lek goleki sapa ya ta? Ayo simbah, ndak kintung kintang kintun ndak. Kok len joget kowe? Oh lah. Ya wis. Apa meneh? Orisa iki jane adine iki latah. Iya. Akhire dikentangi tangintung ngono mega. Oh, bah dhewe spontan. Ah iya. Ha wingi ana wong sing shot ya joget. Iya. Nggih. Saben bengi aja nyengko. Yen mamajang mong karo janur kene nek miturut kowe kuwi bocahe lanang apa wedok? Lanang. Lanang, Mbah. Tetarane? Tetanane napa? Ale nembang saya rasa. Oh. Kaya diwangi kae kona. Lho nendang. Bales wae. Aja. Tak bales. Ora usah bales-balesan. Dek wangi to, Mbah. Pacitan sarwi jenang. Wah, suarane galur. Ya, terus. Terus kena. Malih, Mbah. Semono wae. Engko digenteni putramu carane. Masuk angin nek panas kok udan ya ten. Nggih, monggo Mbah. Wis kowe wae monggo. Aku nek pepanas gemang ya nek udan-udan gelem. Panas udan aleng-aleng caping gunung. Yo, kanca-kanca ya. Misoa caping gunung. Ya. Nadyan wadon sarata lanang inumane banyu bene ya neno dek jaman berjalan barang kelingan anak
syukur bisa nyawa tenan gunung desa dadi reca ora hati-hati ya. Duh. Dadar Simbah. Dadah, Mbak. Karo Simbah ya ngerti tenan kok. Simbah ya rada pekok. Heeh. Pancen sehono iki kentir ya di dada-dada. Iya. Wong nek jabang bayi mah luwih ngerti. Luwih ngerti piye? Luwih ngerti sing ning jaba. Oh berarti iki iso weruh kowe ngono ya? Iso. Nek mula kudu nek agek ngrebini tondak tanduke kudu sing becik mergo ditiru karo jabang bayi. Yo. Matur nuwun. Ya ora ana jabang bayi kok iso weruh jaba iki cara ngendi ora. Tegese batinipun ngoten lho Mas. Oh, batine jabang bayi, jabang bayi umur semono kuwi ya batine urung iso ngrasake. Nun? Wong ki lagi ana detak jantunge tok. Ya nek dereng saged ngrasake pun mengke kula pangane mawon. Sing kula iso ngrasake. Iya. Ya, ki terus teruske sapa? Nggih. Pamundutan sing nomor 2 ya ki Sinten? Oh, Sinom Parijata. Oh iya, sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Ayo Tin, ya Sinom Parijata. Rasa wedi wong iki ya lagi meteng. Lah kok kabeh-kabeh iki neno le meteng sing mlentrung nggon punuk. Piye arep nyekel ora? Nyekel ora? Rasa dicekel engko nek wis surup ora mulih tak cekele. Oh kaya pitik lho. Iya. Iya. Wah. Wah, monggo. Oh, Mas Suryo SRM. Nggih. Saking Sakdilen Terminal Gembangan. Oh. Monggo, Mbak. Nggih. Tapi sing nyanyi nyuwun Mbak Elisa. Oh, Mbak Elisa nggih. Mangke gampun. Lagune napa, Pak? Oh, lagune Kartoyono.
Wis tuwa, kupinge semper. Napa ta? Kartoyono dengkulmu melocot kuwi. Kartonyono. Napa Kertosono. Kartonyono sih ya. Sing lerne nggih Kartosono niku kok. Niku pakai keyboard. Ning kuwi sok ning Kartosono. Ha iya ya. Nganggo keyboard. Monggo urusane sing do nampa dhuwit aku ora melu-melu. Ya, urusan ngeri iki. apa duit lho. Ha iya. Mengke gampil. Heeh. Anggere iso ono bis rak ya tekan kono. Ya. Mengke pun gantos menapa apa kita. Lah iya, saiki Sinom Parijata dhisik, Mbak Tati. Wau Sinom Sesideman kalih napa tunggale wau? Apa? Wonten 3 to? Ana Sinom Parijata, terus Sesideman. Ya. Terus gelenikan. Werna-werna pokoke nganti akeh banget mumpuk iki. Ya. Wis tok nyanyekke kowe tok wis apa-apa kuat ngono. Oh, heeh Sesideman. Saka sapa? Saka Mayangkara. Anoman iki. Anoman. Nggih ajeng napa? Oh, Anoman kok ireng. Endi? Oh, Anoman obong, heeh, bener. Bener. Nek kalih Simbah. Heeh, karo Simbah. Nek sisiose napa? Lho kok Mbah sapa to? Lah ya sakarepmu arep Sesideman ku arep Sinom Parijata sakarepmu sing njaluk kowe akeh banget iki. Oh, kabeh njaluk kowe. Jenengan njaluk napa, Mbak? Kembang rawe ya Tatin. Tatin. Nek jenengan njaluk apa? Sak omane. Wis ra oman wis entek-entekan. Mosok semono ora oman. Gitu aneh kuwi. Sithik wae. Ya nyanyuwil. Lah apa to? Kok nganggo nyuwir kaya gula Jawa. Nggih menika Sesideman enten kalih to, Pak. Iya. Sesideman nggih. Nek ajeng Sinom nggih. Ngap. Mburi ya jembar sebenarnya. Ngapa? Dekno kok muni ra oman. Aku mburi arep apa? Hah? Arep apa mburi? Pun sak kersane. Ya penting ke kelas. Arep apa? Arep. Ya ora nolak aku. Ya mengko ya. Mengko. Ayo apa saiki iku. Teneh left. Apa wi? Left. Left. Heeh. Lah nek saiki Oh. Siaran langsung. Iya. Langsung jaya kaya bis. Iya. Arep apa Sinom Sesideman terserah. Oh nggih. Rasa digoceki to, kok ket mau digoceki. Nah, benake to, Mbah, iki ucul iki lho, benakno. Weh. Ayo. Wong di ngonoke kok. Aku kon nyonggok penitine gegeden. Hah? Lah, iki ora gegeden ya. Heeh. Cepet benak kayaknya. Wah, lah ya kaya ngono. Ayo. Jare mau pilih buri. Wis ngono. Kok ming gemremeng ki apa? Kaya suwe-suwe luput ya. Apa? Kayak apa? Luput piye? Kok luput piye? Lah saiki bruwet-bruwet kaya terus ngantuk kayak aku. Nang burine iki ono semringah to. Wis kok. Saya wis takono to madhep rene wae to. Nah, ini nak kita semringah. Ngapa umi-umi wae lho? Kok umi-umi? Andonga kok. Ndongane piye? Ben oleh kowe. Waduh gayane aku nek oleh Tatin tenan kaya lombok temumpang tahu. Wah. Lah, lomboke sapa? Kae aku. Lah iki lomboke bosok iki. Weh, nek dipepe mas saya pedes. Lombok bosok to edan kok. Lah wong wis ra ono lho. Iya. Nyelat suwe ya ayu bocah iki. Oke biyen nek kowe kok ya. Kowe biyen ora? Oh apa? Biyen klamu Kok kowe ngerti, apa ngerti cilik-cilikane apa? Cilik-cilikane ngerti. Oh. Sok dolanan ning buriku kae urang nganggo apa-apa kae. Ora nganggo apa piye? Lah cah cilik to. Terus tak cawe ngono terus tak kei sandangane bojoku. Kok gegeden. Cah cilik kok ya. Ayo, Nduk. Saiki piye nek ra nganggo ya? Iki bengi-bengi rasa ngomongke kaya ngono. Lah ngopo lho? Kuwi menimbulkan efek yang menyedihkan. Bukannya kamu suka? Menyedihkan ki mergo kowe ra iso apa-apa kuwi. Mboten ngoten, Mas.
Mboten ngoten. Ragate. Ambek dina njaluk pupur wae. Apa goleke mil wae gak kandel. Mil. Ora ngerti. Mil ki semen putih kae mil. Putih. Apik ta? Koneh kaya Anoman. Kaya Anoman. Aku yo kethek yo. Nek kethek apa duwe buntut? Duwe. Lah ndi? Ndi? Ora nek. Ora. Tak delikke. Ndak donggo dolanan cah cilik-cilik. Kaya buntute iki apik-apik Buntut kethek lho. Ah iya. Kok cah cilike nganti seneng kaya apik-apik Lah nek cah cilik iki buntute wis poleng-poleng kok. Bocah cilik iki mesti buntut apa kutuk? Kok kutuk. Kok kutuk to, Mas? Wong sisike wis ra eneng kok kutuk. Ketake ana sisike lho. Aku kulino weruh iwak wong aku yo melu golek wedi kok. Nek golek wedi teneh cilik. Cilik. Aku delo-delo mentas kok. Lek neng banyu ora suwe kok ya. Lah iya ta. Nek angin duduk piye? Nek angin berdiri wae lumayan. Duduk kaya sarung. Ora cilik ya. Ora cilik. Ora. Sok mentas. Mentas. Saya ana nek jak omong ngono iki bingung. Iya. Bingung Mas aku. Iya. Sakjane dalam lubuk hatiku. Heeh. Ki yo seneng. Heeh. Seneng karo? Karo sapa sing tak depi. Ning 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 apa? sing wedi dhewe siji aku. Sendi? Kae. Kur ngemil kacang bae. Ayo engko suwe-suwe rak mbeker. Weh. Nek rombongan Anoman. Iya, Mbak. Ayo, Mbak. Atin. Wiwitane anderek sang pekek. Ngapa mantuk-mantuk? Anderek sapa kuwi? Sang pekek. Ah ya aku pekek kok. Pekek apa pekok? Pekek merdeka. Ya padha kendire ngono ya. Bagus kok ngacung ngene. Aku mbayangke bagus ngono lho. Nek lewe bagus ora. Ning nyenengke. Nyebai kuwi. Ayo nek nyebai iki suwe-suwe nyenengke. Apa? Mah lali to. Lah diijen-ijen lho. Lah kur ngijen kowe kok ora oleh. Wong ngijen ki sengara weruh kabeh mesti sithik. Ning bener. Bener. Sengara. Aming dinjene kok ora entuk. Wong sengara weruh kabeh. Ha iya ta. Ayo mbok rasa nginjen no aku gelem kok. Ha iki. Sudah mulai detik-detik ada harapan aku bakal saya melarat. Gini ra sembodo. Nek pengen ngindeki ya sembodo. Oh sembodo. Ya aja melarat. Hai? Bawa iki aku seneng iki mesti saya ra krungu. Hai, napa Pak? Ha iya. Nek arep tok nggo kaya wae apa nek ngladeni batin. Saiki wong wedok kaya kowe iki bedhak ora gelem murah. Ora gelem murah. Benges ora gelem murah. Sing jeneng idep wis saiki golek sing kriting. Ha iya to. Idep kok keriting. Lah men iso cedhit-cedhit. Heeh. Iso nridil ora mung trimo sak rambut-rambute. Maksudnya piye? Ora mung trimo rambut idep biasa saiki wong mesti wedok iki. pilih. Deloken iki sing ayu Orisa iki nganggo rambut idep ki ora lurus ning rada ngriting sithik. Mula kok ana sing mlengkung ngono bareng Mas. Ora mlengkung lho, saiki rada ngene. Oh. Ngene piye to? Rada ngene lho, mlungker-mlungker ngono lho. Monggo kuwi goleke angel rambut kaya ngono kuwi. Lah ya lek golek ngendi kuwi? Embos ana kuwi duwe ora ta kono. Kowe duwe rambut. Pengen aku duwe.
Mbak aku njaluk. Anggonku ki rung dipasang wen ritil kok. Maksud Ha saiki sanggul wae cemara njaluk sakwite. Lah kepiye to? sawite tenan Gede banget. Sirahe piye? Ha ya sirahe ya semono kuwi kok. Terus gitu. Kang olah budaya Neno sawan menyang kutha gedhe ya kene. Kene. jenengan ajeng mak apa? Ora apa-apa nek buah kok ya. Ora. Kok ngarani buah? Nek sego ra ento, nek buah ra apa. Wes aku tak terima loro sing bunder-bunder kuwi. Endi? Wi. Iki apa? Lho kok papat? Sik to. Kowe kurang ajar kowe. Kok sik to. Ora kok sike, mau muni loro bareng dijunjung tiwi kok muni papat. Mergane le njunjung wong loro. Ora. Ra jeruke loro edeng. Ora wae ora. Apa yuk? Ora apa ya? Ora. Jeruke. Weh. Bendera terus yung-yung Neno selendang kuning kang saking ukir suara kurang permana ning wasis ngung rum angung rum marang bendara. ngapa ya kok kelumat-kelamat Lah kowe ngetke ya dadi aku weruh dadi ngetke to. kok kelumat-kelamat Apa enten ngelak. mbok mimik sik lho Engko kae putih. lah karepe pengine apa Kopi. Oh. kopi Kopi engko pahit. Weh dicampur. Campur apa? Campur apa? Indomelek. Kuwi untuk kesehatan, Mas. Ah iya. Wong kuwi loro kuwi jane ora apik nek dicampur. Lho kudune. Lho, apa kopi iki marahi melek kok. Lah terus Nek Indomelek marahi apa? luru. Ah, ora apik to. Oh ya dadi ra kompak ya. Ah iya. Kudune dombe dhewe-dhewe. Wah iya. Kowe ngombe sing apa? aku toh aku pengen melek ya kopi bae Waduh lah aku le tok repot aku. lah piye Aku kan tidak sadar nanti. lah kok iso Iya. Kok sike kok ora sadari ngopo? Aku tidur Mergane ngombe apa? Indomelek. kok bahasane Indomel Anek arep ora turu mang. Gantian wae. apa Aku sing kopi. Wis supaya ora turu, Indomelek ya iso ora marahi ra turu. Piye, Mas? Nglesak kalenge. Piye? ayo mripate kok muni ngletak kalenge kok tekan ngendi ayo Pancen kaleng kok teng glethek. Kowe kudu. Kok sike lah endi lho ora weruh kok. ono kok Lha kowe iki marak aku umpama ngledak kaleng. heeh Ha iki ya umpama kaleng teng glethek ki ora apik. Kudu ditempatke ning bak sampah. Kebersihan. Ngono lho. iya lah endi kalenge ra ono kok ngemat-ngemat kene ngopo Ganti bathok weh.
Ganti bathok. Nggih. Mboten saru lho man iki. Ora kok bathok niku wong saking bathok wit kambil. Bathoke emang kurep ra. Ha iki. Lah ngopo lah aku tekon. Apa? Aki piye kudu tak jelaske. Ini dia. Yang bikin hidupku semakin semangat. Aku mung perkara bathok mengkurep kok semangat. Kan wis ora iso nggo ngemis nek kurep. Bathoke sapa sing mengkurep? Bathoke sapa ti? Lah Aku wae. kok ngaku lho. Enggak usah ditutup-tutupi. Tutupi. Saya Bathok siapakah itu? saya nggak punya bathok. Aku tiwas mempeng lemu bayangke. Mempeng kecilik. Bayangannya nggak boleh gitu ya. Betul itu. Jangan nakal. Sudah tua jangan nakal ya. Enggak, cuma rewel aja. Iya. Ngapa itu? Musuh iki ana terus ya jawab. Ayo cah pinter kok. Kok suwe-suwe kaya mbrebes mili to kowe. Lah guyu terus ki lho maneh. Oh, aja disengkake. Sengak kene. Iki kemarau. Nek rendeng ra apa-apa gek banjir, ada. Terus. Apa maksudnya? Ora iso wong kono ya ora edong wong aku ya kur ngawur kok. Pri Mas, wis 20.000 urung. Weh, Wis 20.000 urung. 20.000. apa nih? Streamingnya kuwi. Urung Oh ya. dikabari kok tahu. Agek 24. Pira? 22.000. 22.000. Iya. Engko tak tambahane. Duwe apa? Duwe tak ciduke nganggo bathok. Angung remarang bendara. Oh, saiki wis mulai lukir lho Tin iki lho. Napa? Ana Asko Pak Tumiyono. Pak Tumio. Nggih. Kae sing duweni joglo ning Klaten. Oh, nggih. Sa Asia Tenggara kae nyuwun gending rujak jeruk sinden Mbak Tatin. Oh iya. Boleh kok apa-apa Kula transfer teng rekeninge Pak Seno. Yes. Enggak aku nek ndono terus. Lah yang kok tak jukuke terus tak kekke kowe. Ama mbingi dicatat Tidak boleh begitu. Itu namanya seudon. Curiga. Curiga kamu. Ini kenyataan. Kenyataan gimana wong saya yang nggak dikasih kok. Lah wong kowe ora ana tulisane kok. Ah, iki mergo tulisan sing ngono ki Tin. Mambengi oleh 2 juta. 2 juta. Tekan nggon aku ming 500. Lho, Kowe dalange. lho, dalan lho Tin, kuwi le ngaspal wae kuwi larang lho. Loh, apa dalane kok le ketok? Iya. Dalan le ngaspal larang do dijak-ijak nggo liwat ban. Berarti aku ora kolong apa-apa. karo tengah wae kok muring. Ya, aku berarti harus menerima. Ikhlas. Ikhlas. Yang penting Wong kowe ora urung tak wehi ya ora iso le nggunakake. Lah. Pak Tumiyono ki nek nyawer transfer ki dolar. dolan. Nggih. Ora dong asine dolar ki. Takon kae sing ngerti. Le ngijolke wae bingung. Ah bingung. Lah piye to carane piye? Carane ngijolke piye? Ayo nang nggon luar kuwi kok. Luar ngendi? Kuwi lho cenger-cenger kuwi lho. Meni cenger. Men Tulisane ngono kuwi. Iya. Kalau ayo dinake cengermu. Pancen iki ya gawat ya. Bojone melu ora? melu kae. Rupane kok tuwek kae. Wah. Ha iki kudune bojone iki ra nesu to. Lah mah guyu. Donake cuwek. Tuwek kok Tuwek. Tuweke sak jijik-jijike wong e. Halo, Bro. Teman duetku. Bisa 25.000 ya kita tadi malam ya. Ya, jos. Sok 50, Cuk. Ya. Yo karo diteruske. Dia sulis yo pijer. Nggih. Napa? Sinden kuwi saya suwe saya parah. Mbok sing do dipikir ki apa? Gubuk asmara do ora apal. Lali janjine mesti dadak mengo. Apa? Ah.
Mongko ning gubuk ki cetha kok ora iso iki kepiye. Ayo kuwi. Ngapa nang gubuk? Ngeyup. Oh ngiyup. Abar matun nih. Nang sawah kuwi lho, Mas. Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis. Rene diwaca, ndak terane aku nyatut dhuwitmu. Aku tak rasa melu maca ora urung ya ora oman kowe kok. Ya iki sing isor dhewe iki. Isor dhewe. Dibaca Saking Pak Tumiyono kirim 2 juta, kagem Pak Seno 1 juta, Tatin 500.000 lan Mbak aku ora weruh iki. Mbak Ayu 500.000. Sehono wedi sak tenggok. Lah, oh ora ono jenenge Sehono lho. Iya, Mas. Ora ono. Aku jenengmu ora ono. Ora ono iki piye, Mbak? Pancen kowe iki lelembut kok. Aku mung maca ndek Pak Seno lho, berarti Ora ono. HP-ne kae sing ngapusi no. ya ora iso kok. Oh, wis dihapus jarene. Suminya namunya. Sisan bangane. Pira kuwi? 100. Ya, lumayan. Pak Tumiyono kerep-kerep nggih. Denger aku mau sanggulan gelungan. Ala kowe sanggulan terus rupamu kaya apa wis jajal. Apik. Nek sanggulan Kaya bojone Bokir kae lho. Kamu tak sihir dadi ayam ngono. nek sanggulan kudu dikerok kuwi brengose. Sesuk tak keroke no. Ben awal sanggulan wae kok esuk. Sanggulan. Ben ora sanggo apa-apa sanggulan tok wis. Sing penting sanggulan. Sanggulan. Isor ora nganggo. Nyatane sanggulan yo 500 kok. Tenan lek isi ora nganggo apa-apa ya. Tekate kemuli kloso. Wis pengen dikemuli kloso? Ya kayak ayu. Wis pengen, Mbah. Wis pengen dikemuli kloso. Aku nek ijen wedi. Lah karepe? Kancani dong. Pak Sena mau minta konco ini. Oh, dongkolmu melotot. Suwe-suwe sindane iki penyakit kabeh kok iki. Lah kowe iki ra ono kuwi iki ora duit sik kok malah kon kemul kloso. Dia dapat banyak sekali loh. Lah yo men kuwi bejarane Dede rezekine Dede. Kamu dapat apa, Mbah? Pasir. Ya ora apa-apa ya, Mbah, diterima-terimake. Nek iso diteri sak engkel kok. Waduh. Anggo ngopo? Anggo nanggul mburi. Mburi ngendi? Nggonku cedhak kali to. Ben ra banjiran. Ora wedine nggonku rek abang nek kene ireng tak oplos dadi kopi karo Indomelek. Enak sedidaman. Ya. Terus no sesideman. Trembelane iki. Napa? Ana SMS nyusul. Pripun? Kagem saking Pak Tumiyono kagem 1 juta kagem Pak Sino, Tatin 500, Mbak Ayu 500. Ngisor dhewe iki nyusul iki Sehono 500. Iya. Alhamdulillah, Mbah. Oleh. Yes. Ora sida oleh wedi. Kuwi rasan-rasan arek gelungan kuwi 500. Apa meneh nek gelungan? Iya, Ya. Mbah. Ndak marahi timbil. Atesun, Mas. Alhamdulillah rezeki. Seneng raja Mak ya, Mak. Muni piye? Sak penake dhewe. Diparingi sapa? Pak Limbo, Pak Limbo. Mas Seno. Nah. Saking Pak Tumio. Tumio.
Matur suwun Pak Tumio. Pak Tumiono. Pak Tumiono. Direktur Wijaya Karya. Alah wis ngerti. Wis ngerti gayamu ora. Lah nek biasane nek rawuh, wah, sindan iki dolar kabeh. Oh, nendak malah yo do mumet malah to. Ana sing ngantek rasa digunakke kok. Pangan renget. Ha iya. Rasa dinehke nek anu. Meso kelingan. Piye to, Mbah? Piro, Mbah? Wah, le ngitung. Nyilih hidune tating, nyilih hidune tita. Kon melet. Tinggal ngitung duit iki lho. Kleru e. Kok ngitung duit? Diitung lho, kok biasane cok di. Piye Tin, sida seneng aku ora? Waduh, anggakmu lho. Amen ngesaki det 500 e kok. Lah piye to, Mbah? 500 ki ming dienggo sedina lho, nek aku sedina. Aku sedina wis wareg kok. Ah tak tukokke pecel lele ya soke kok. Lah kowe iki tek dienggo ragat pupur kowe ora entuk. Pupure tatin ki ya 800 900. Pupurmu kuwi. Heeh, kuwi lagi pupur tok lho. Tak tuke glepung kowe tak hilag-hilig. Kuwi maling mung cukup nggo tuku bathok. Bathoke kok siji. Hah? Edian. Ya tresna. Luwe bathik. Mangga, ya. Nek suaraku elek mergo jenengan lho. Ana susulan meneh. Ora ana. Teneh tekor suwe-suwe aku. Pripun, Pak? Lho ana. Weh, halo. Apa kabar? Wah, iki sing rat kenyonono sing jenenge rejeki. Wah, kok ora nggawa apa-apa? Monggo, Mas. Ninggal iki, Mas. Nggawa tas. Iki saking Nggih, Mik. Ah, Nggih, Mik, Pak. Nggih. iki saking fan Sembung Batik niki Oh, ya. Sembung Batik. Nggih. Dadi mbok dereng dados rezekine jenengan. Wah, nek kula batik nu mboten Oh, seneng. mboten nggih. Senenge apa, Mbah? Seneng aku ki senenge kain sak bathike. Oh. Kloso nggo bancaan, Mas. Pripun iki, Pak? Tekate mantrol wis trimo kok. Pripun niku kok dudal-udang mriki. Sampeyan ampun ngregeti lho. Mangke kajenge diresiki panitiane. Oh, nggih. Niki mbok Naminipun sinten asmanipun? oh, Kok ora ana sangkan penangin gedhe kok. Namane iki lho, Pak Panitia jenenge. Oh, panitia. Oh, nek panitia nganggo kok ngono kuwi. nggih. Niki namung nyilih. Oh, kok tulisane dhewe? Nggih. Nggih, pun. Mas Wahono nggih, Mas nggih. Jenengan. Nggih, nggih. Ah, Mas Wahono iki. Wahono. Isih sedulur. Tesih. Alih kula. Niki Niki saking Wahono kula Sehono. nggih. Riku Pak Seno. Emoh, aku Kula riyen kok panjenengan iki terus wae kula ya ora ndek kesempatan. Oh, nggih monggo. Oh, nggih. Monggo. Niki kula ajeng nganu kenang-kenangan Oh. tatin. Ajeng lunga teng pundi kok? Mriki men kajenge ketok niki lho, niki kan Nggo di streaming. kenang-kenangan barang. Mungkin jenengan men kondang ngoten lho. Mboten kondang ning mah didelok bojoku nggih. Lah apa rasa mikir bojone sik. Siap. Siap Niki kok berbes milih. ya mungkin mentale ra kuat, Pak. Nah, Nggih, ngoten nggih. niku. Niki kangge Mbak. Oh. Nanti. Nggih matur nuwun nggih, Pak. Kok gambare wong cilik wong kono gedhe iki. Heeh, Mbah. Niki kan dek cilik niki, Pak. Oh, nggih. Niki kan dek cilik ngoten niki. Oh, Niki Mbak. kalih kagem Mbak Orisa. Mbak Oli Pori. Orisa. Nggih, terus sinten meneh? Kagem Mbak Elisa. Iki sehosa kok ora ono. Niki ingkang setunggal nika kagem Bapak Dalang niki. Niki welinge. Walah oleh. Nggih kula pun ngomong to, dereng rezekine jenengan. Mboten Ngoten niku mungkin rak Kula nyuwun sing cilik mawon. buat. Putih tipis. Lah. Harian rak ampun to. Niki kula gari nyaruteng Niku dinis lho, Mas. Oh niku. Nggih, Pun, Pak Pak matur Seno. suwun. Oh alah tak golek dong gedang weh.
Tekate nggo jarikan kok ya rapet. Teneh kaya lemper, Mbah. Heh. Anak godhong gedang iki kaya lemper. Ah ya ora tak teruske aku nek lemper. Oh, nggih. Lah ngopo? Nek tak cokot kelet. Nggih menika sampun, Pak. Pun monggo dilajengaken kula tak Nggih. medun mawon. Matur Lah nuwun, kula nggih. niku pundi kok medun-medun. Ora tanggung jawab. Lah. Wis tak nehi kesempatan e. Lah iki kula kur seneng sing papat niki kalian jenengan mboten tak seneng ae lah pripun meleh. Lah nek ra seneng sok jolke. Lah nggih Ning monggo. aja kleru kiwa lho. Mboten tetep. Nah, menika saking mburi kelir wis diteri kagem Pak Sih. Nah nika ampun kalih Pak. Monggo dipun tampi. Ayo, Mbah. Dikasih loh, dikasih dari belakang. Orang toh. dikasih itu harus Iki padha diterima. ora? Glo. Glo. Padha Mas. Kagem panjenengan. Gandeng kula niku Benjang panjenengan mlebet wonten mriki. sesak Mas. Sesak. Lah nek padha ijolan ayo. Mah. Banjur mah. Matukno. Nggih. Oh. Niki Diobati. Pun monggo. Jare wis medun. Lah kok isih nunggoni. Kula ngetke jenengan lucune niku lho kok ora iso. Lucuan niku akeh to setenggok wedi. Wah, Oh niku ketua to? nggih nika ketuane niku wong sing nyawen niku wau ketuane. Nek ketua malah ampun. Nggih. Ampun. Lah nggih marahi ngono. Tombok samban monggo. Wah, cetha niki kur. Jan yo ora nggawa sithik-sithik kok. Blas mboten. Mboten nonton sing nyu. Nggih, mboten Monggo ra nonton wonten apa. liyane sing ajeng nyawet. Wah, sampun menika. Sik penting regeng. Nggih, matur nuwun. Regeng. Kita Nggih. Kek mang medun apa ten mriki? Kula ajeng medun anggur nonton jenengan nggih Mas Tulus. Nggih, nggih. Jan kaya nggih matur nuwun nggih Pak nggih. ya kepiye wong tas we ya ora nggawa kok. Gawa lho. Wis, isine ya kok catetan tok akeh banget. Matur suwun nggih, anak-anak kula pun dadi sawer. Nek bapakne rak wis ora. Ora sangger sula wis. Mboten Mas, mboten Ah, sae. iya. Menika memberi semangat anak-anak muda. Heeh. Kudu nek wis dadi sawer terus sinau sing apik. Ya Ratin. Yes, ora. Karo. Ayo terus Ya, sik. terus sik yo. Luwe becik patenan timbang Liwat. liwat kincanging alismu kekuasaan glendang atiku menantian wasling seraya swaku aku isi mampu lateni selamu mangka kowe pun sanggup nang nadyan bocah kenang ketuwung anjrimpung jiwa rakyatku kak kenang kehormatan
gede urip. Urip ana kuta gede. Ngendi? Kuta gede. Ilate dilatete. Apik ilate. Apik. Ilate sapa? Ilatmu, Nduk. Aku ora melet-melet lho. Kok ngerti ilatku? Ora sadar kowe melet dhewe. Ya teruske. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak tekoke. kapok lho. Ora. Aku kira satok unekke pirote asline wis perot kok. Ah peron kok disekeng. Jejeke. Disekeng iki diapake to? Ah dicicet. Dicicet yo ora ngerti. Oh, ya ngerti kok ya. Ya. Mau Mbak Tatin. Mbak Tatin. Ya, digolekke judu sing sehono marai stroke. Iya. Sapa? Ayo Elisa, yo kudune digolekke sing suwe semangat. Ah kok sing wis stroke. Stroke beri kene. Good night everybody. Hello Grandpa. Hello, how are you? How are you? I'm fine. How about you? Can you tell me about what's your plan this day? Let's come to the filming out in the $6 million man. Selesai. Yes. Kuwi kok The $6 Million Man kaya film barang. Aku ra ya Inggris to.
Ayo ning kuwi judul film e. Oh. The $6 million. No. Dai sini Mbak Iye. Well. Grandpa Sehono, apa kabar? Baik. Kowe nek ketemu sinden kok ngene iki kudu tata-tata. Mula saiki dagelan kuwi dituntut belajar beberapa bahasa. Lah aku bahasa apa? Nek tiba-tiba sinden iso basa Inggris. Bahasa Prancis ah. Jak omong bahasa Prancis. Vous s'appelez comment? Ini bedih. Apa? Ili bedih. Basa Jawa iki Prancis campur Jerman ya. Aku sok nang Jerman sok. Oh, Jerman. Sajune nang Prancis. Oh iya, Ceda Jerman ki ini bedih. Aku Cinta cinta padamu. kamu, iya. I love you. Juga aku cintamu. Wow, ini. Ini. Juga cinta padamu. Oh, ini. Ya. Oh, ini basa ngendi? Cina, Cina, Mas. Mandarin. Oh. Pinter. Jepang. Oh, Jepang apa nih Jepang? Hi. Lah kok singkat banget. Oh, ngono. Ora ono Jepang kok. Mbah Sehono. Halo. Hi. Dong nek kene wong bareng aku ning Jepang kok biyen ya. Ya, aku ya hi karo kowe. Awake dhewe pas kulaanan kuwi lho, Kamboja. Sakura. Heeh, Kamboja Jepang. Kamboja Jepang. Edan Elisa ki. Piye pripun bahasa? Saya lincah. Lincah apane? Ya gerakannya Lah gitu. durung nari kok lincah. Lincah sing kok Bahasa ngendi? Inggris. Oh iya iki. Terlalu cerewet. Ilat ya. Apa kuwi? Apa? Terlalu cerewet. Terlalu triwis aja trewet. Oh, ceriwis. Alias heeh. Triwis. Basa Nederland Mulai lah. nyanyi. Oh yes. I'm a ganyi woman ya. Woman. Ganyi. Iya. Ya bingung dek. Wis dingklok terus wis bingung. Ayo Inggris e. Amang Inggris kok. What is your name? My name Sehono. Aku wis ngerti nek Sehono ki aku. Ayo Lah bener. ya kowe iki ditakoni jenenge what is your name? My name. Urung tekon. What's your name? My name is Sehono. Your name? My name is Elisa Ursars Alaso. Ayo, very well, thank you. Very thank you. Sik very well thank you artinya apa? Baik-baik saja, terima kasih. Oke, nek wong Inggris. Kok men diurutke kaya basa sik Jawa. Very well thank you kok baik-baik. Nek tidak apa-apa terus no what ngono. Tidak apa-apa. Tidak apa ya, no what. No what. 1 word, 10 word. Lut my road. Aku bedean biyen. Dut mendut rong mairong. Apa dot my dot? Apa lute ning lendut? Oh, dot my dot. Teronge nongkrong. Oh. Tegese we terong nang pinggir sawah lho Mas Dadi. Lah iya. Ya ta, Sa? Iya, bener nggih. Wis mari le lara. Oh, nggih sampun. Pengestunipun Mbak Eyang nggih. Iya. Ah. Apa? Mbah Eyang, Nek mbah, nek eyang. Anakku wis tuwa banget. Wis mbah eyang iyut. Ya. Ngungkuli anggur ya. Orang tua ya, Orang tiyang tua. sepuh. Menika Mbak Elisa. Mbak Elisa ya kula nika Sehono. Saking lambemu. Lembe kula. Alah. Iya. Palao. Lambe lu. Lambe ya, lu. bener. Niki minangkani pamundutan. Wau niki onten nyuwune Kartonyono nagih medho janji tapi ne. Kok terus neke tas. Iki lho, iki duwite. Nagih janji. Iya. 300. 300 tapi Dalan ki aspale larang. iya. Tapi ne ra ono gembote. Dadine ra iso. Iso ya apa? Apa nek lagune rasah dinyanyekke nganggo gembot? Ora apa-apa. Nganggo apa? Nganggo cangkem. Yes, agora. Kira-kira dolar ora cangkeme iki. Mulut nggih nggih. Kertonyono. Biyen iki Sehono, saiki Sehono. Tapi untune ora ono.
Ya ora ana tenan kok untune kok. Ora, Mas. Wis ah kuwi lagune Aku Kartonyono. ki ora nesu. Ning upama kowe iki karo sing rande untu. Ya, priye? Halo. Carane gembot kowe mau, Gembot? ora nggo kebot, getar sendiri. Oh iso gitar sendiri. Hari sira. Oh iya ya. Ih, apa yangke aku ne? Imduru juni janitan nuntrate Amir kedente homorihe Ay kentire Kok tekan kendire barang ki piye? Oh Mas Andi ana gentire ya. Apa kono ya ora ana wong kentir Mas Kiai. Ya ana ning basane ora kendire kok ya. Ha apa? Aku seneng realisasi. Ya termasuk Pantaran- anu lho. pantaran Dagelan anakku. cerdas iki. Basa apa-apa iso iki mau ban nyanyi India. ya. India. Iya. Nek Apik. Indonesia sing tak senengi lagune sapa? Lho, apa-apa iso, Mas? Wah. Apa-apa iso? Iso. Lagu kuno iso? Kuno iso, wis rusak wis iso kok. Wow. Saking tuane lho, Mas. Oh iya. Ya ta, Sa? Ya ya bener. Napa contone kuno? Apa Pak beda iki, Pak? Misale kowe nlantik lagune anu sing kae malu aku malu. Terus piye? Pada semut merah Wih, Luar biasa. cerdas pancen. yang merayap di dinding. Berbaris. Ah, merayapi cicak ya dodo semut. Merayapi cicak. Cecak iki nek semut. Oh, ngrumut, Mas. Nek semut. Ah, iya. Yang menggerumut di Duh, ya elek ya, Mas. Ora elek. Kok jegane ra apal dene apa-apa. Kau menatap curiga Iya. Waduh. Seakan seakan apa? Penuh. Wes ke badurung to? Nek mangsul iki getek ngono. Iya bener. Aku malah wong kecemplung bumbang. Blebek. Penuh aku ngono ngenai kata kunci ini loh. Iya bisa jadi. Oh iya. Oh Iya. iya. Penuh. Hah? Lanjutnya mau penuh. Oh iya. Seakan. Wis ra kuat pokok lendet-lendet. Aku kampet nguyoh iki ne. Oh iya. kowe iki Elizabeth duet ro kowe kepoyoh kok anjan. Biar tok tatur kok. Ya mega aku ne. Ora sode. Kaya cah cilik ditatur ya. Nek dek bayi ra apa-apa. Gedene semene kok ditatur. Kene. Iya. Ya niki wau nek sing niki nyuwune gubuk asmara nek sing batik. Podang Tapi kuning ya podang kuning nggih pirang-pirang. wonten Ah, nggih. podang Napa podang kuning wae, kuning? Sa. Nggih siap. Heeh. Ki engko isih ana, Tatin ku isih pisan kes ki. Pisan neh, Tin. Pak Tumiono ngersake rujak jeruk mau dipinangkani wis ditampani dite. Ah, 500.000 we. Senajan jeruke kecut ra apa-apa. Ning kudu dirujak ya. Ya, engko karo Ayu berdua. Heeh. Ayo ra plupuk ngono lho. Belubuk ki napa? Aku mau Lancar. Oh lancar jelas iki tak wis tak jelas ke ngomongi ya tak jelas ke iki carane artikulasine godhong kaya ngene iki ne. Oh, bar gara-gara agek cakilan. Aku le nyore mako cakil. Watatidak. Ya. Nadyan wujuh Teraimu. mong peksi Neno. agawe talining prangta ki maksudnya apa? Maksudnya anu mendekati. Oh, tak kira dari beksine. Enggak mau cinta kok. Oh, Peksine. iya. Peksi semono wis brodol wulune. Wis ra gacor Mas nek brodol. Kok nyekukruk kae karo tilang-tilung ngono. Bapake gemujeng. Krungu brodol. Berarti ngene bapake sajake wis dilang-tilung ya. Ya ora, wis arang. Alus manis tur mrak
golek isi podang kuning ipo bunga hengatiku iki kok kaya bolomu kae to Pak Boloku sapa? bolomu sing nganggo rambut dawa kae lho Oh sing joget-joget. iya sing joget-joget kae senengan deklamasi karo pas bawa karo Ana ora iki? Ora ono. Ora ono. Iki pengkantine. Aku ganti kok. Rambutku ya dawa. Oh, Hendi. Ning dienggo mbahku. Oh. Nyanding bisa dadi Tombo. tombo Ya, mangga. nggih Esuk awan ning omah. Ya. esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran golek sing tak sayang mobang diterangku golek ora krasa esuk awan
bener, Mas. Piye? Arampo mah kekejek. Ayo pambegane yang ngono kuwi, sipate sinden dhewe-dhewe iki werna-werna. Mas. Ya, iki mau Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Matur sembah nuwun. Ayo Mbak Tati karo Mbak Ayu jumeneng meneh. Ya. Loro. Ngaturake rujak jeruk ki Bapak karo Ibu Tumiyono isih kepareng mirsani streaming. Oh iya. Iya Mak, iya. Ini loro kabeh. Jenengan tengah mriki, Mbah. Nah, iki. Nah, milih sing kiwa apa sing tengen? Ayo mangatus sing ora. Aduh. Gayane mangat Gedhe terus ngedep loro kok ngleling. Oh, gede-gede. Halo, yuk. Halo. Iya, Bare. Hah? Kok apa? Iya, Bare. Piye kabare? Heeh. Oh, apik. Ya, dadah. Apa? Padha-padha. Oh, Iya. Apa, Pak? Ini ora terus. Pak? Nah, Piye njaluk apa? duet mong loro. Lah, terus jenengan ngapa? Ayo, angko nek telu dadi triet. Trio. Oh, trio ki bimbo. duet ki sing didol sak gelas 500 kae duet. Kae dawet, Mas. Dawet ki sing wonge wohe dipangan ireng ning Kae ilat. duet, Mas. Duet ki sing dienggo renang kae. Hah? Kae oto, Mas. Oto ya apa? Otone cah cilik-cilik. Ha. Ya dibawani. Mangga. Ayo. Neno. Ya. Yuk ngapa nek ngono kuwi iki? Yuk ngapa nek ngono kuwi? Kur aksi saja kok. aksi. Ndak ada maksud apa-apa. Oke. Bojomu apa bojomu? Turu kita. Cah ngantukan. No ya apik nek limbukan kae. Apike piye? Ngawur. Iya. Kamu Aku nirokke lambemu lho. Nyenengke. Ula. Iso kemitir. lambe kok kemitir. Hah? Menggema. Tan. Ngapa lho, Mbah? Aku ki ora ngopo-ngopo kok. Nek Mbak Tatin piye? Demes. Apane? Dadi ora ono. Besok ngapusi lho, Mbah. Kowe upama ning tengah ngono sikep wong loro gepeng lho kowe. Heh? Ning Gepeng. tengah ngono sikep wong loro. Ora gepeng. Seneng aku malah. Ngapa? Heh? Aku iso nang tengah jemi Piye? Lah saking tipise aku ki lho. Heeh. Tripek ora lho. Gafalum. Ora lho, kok nek tak kekep kerise nyogok no. Ayo kuwi digdayaku kur nang kono kuwi. Lah iki nyongat semene lho. Senajan cilik Heeh. ning pusaka aja tok ino. Lah apa jenenge apa iki, Mbah? Kris, Kris apa? Kris kebakaran. Uduan apa? Udu apa jenenge kae? Apa? Senggol modot to? Heh? Udu. Iki ora disenggol wis tetep ngono kuwi wis. Delokane lho. Kuwi wis permanen diajeng. Napa inggih Kang Mas? Ayo. Kula. Ya wis nek krungu.
Gol-goli ya ya. Ya wis kaya. Aku tak meneng wis atok. Atok pepet loro ya karemu. Sing penting malam ini aku bahagia. Bahagia mergane apa? Kenapa? Ah loro ya, Mas. Ora. Nang omah siji angele ra elok-elok. Loro dede. Dede, Mas. Dedenget. Apa kuwi? Gede-gede banget. Oh, dedenget. Apa? Ora apa-apa. Yo. Tan kandhatan sah cawes mukita tiya Rujake kinecer. rujake kinecer jeruk Kaya sesek rumah satu. anteng neng layah lambah-lambah kula Jawa lombok Lomboke sapa? lombok bosok Lombok bosok mau ya, ora apa-apa ya, sok. Rawit Ora suwe. ora suwe bapakne dole wis teko Ayo joget ngono.
dipocongke salah siji Mbak Ayu apa Mbak Tatin. Ya. Nggih Mbak Ayu mawon kula wau sampun nggih. Ki ana nawala meneh. Ning sajake lagi rawuh ki Mbah Gita iki sebabe Pripun? keluar Mbah Gita Mayudan keluarga Damtruk Dik Heru nyuwun lagu Podang Kuning. Lha iya. Monggo wis bar lagi diaturake. Pokoke sing nyekar Mbak Tatin tercinta. Wah iya. Nuwun. Wah, kabeh Mbak Jadi itu uangnya buat siapa? Nya. Oke. Podang Kuning wis diaturake. Ya wis engko apa pleci coklat apa. Iya. Oh gagak hitam. Atau nggo apa to, Tin? Lah napa to, Mbak? Kok meri meneh? Ora meri nek kokean ki bojomu le bengep malah. Nyoranya tak kei. Nek kur lemek wis duwe. Ha kok kur naik kerdus. Ah kerduse bendina ya. Ha iya. Lah piye moh kerdus? Arep. Ya nya. Ndi to? Iki. Oh tau nek kuwi. Lho, nyekeli dit iki lho. Inceng beda ya. Le tak inceng duwite kok. Ya yuk. Ya, bawani ya. Dehem sik yuk ben seger. Suarane. Ngono. kok seger. Ngono. Nah, ya wis pancen bocah kok geleman dikon. Ngelmu iku kalah kone kanthi laku lekasela wankas Tegese kas. tegese kas nyanto sani Eno. Satya Putya pangegese tur angkara Sampun, Mak. Ya, matur nuwun. Napa jenengan? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, tak pun nggih, Mbak. Oh, ya ana hati-hati ya. Nggih. Tin, hati-hati. Ben napa? Heeh, woi. Syukur ya. Anu, anggere kok kandit mah bengep. Nanti galak mau. Semelang iya. dijaluki. Heeh. Nggih. Sik enten susulan, Mas. Napa? Oh, wedang nggih pun monggo pun. Boleh susulan wedang. Aneh-aneh wae. Ya. Ya Mbak, setengah siji luwe. Oh, nggih. Ya, mengke diteruske goro. Sampeyan tekan goro-goro mboten? Derek Lho kok derek piye? menika wau kan goro-goro. Oh, ayo ora Nggih apa. Mas ono raketan karo antuk-antuk oh nggih. Oh, iya soalnya kayak nderek ki engko nek aku njaluk tekan goro-goro engko sik tanggung jawab aku. Mengke kalih mboten napa-napa. Loro piye maksudnya? Panitia nggih panjenengan ugi Bengep lho nyekel dudu kahutan. non Bengep. boten. Wong Tatin wae bengep kok. Ah kelemon kok. Nggih, Aneh-aneh. ngaten aja. Ya, iya. Terus ki dhisik critane no. Ayo mak tak dereke ya nggih. Tan samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning
Warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati Om tan kawusa manjing wonten Gupit Sanggar Sangarup Nono Gandaka Capo nalika semanten ora kaya ing mapan wonten ing taman Kadilengleng nenggih Sang Dyah Ayu Dewi Banowati sak pejagong lan pajaripun Lurah Semar nenggih Ki Lurah Bagong ndadosaken kaget sangganing para emban ingkang manguningani dhateng solah bawanipun Sang Dyah Ayu Dewi Banowati wau